sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Oh iya. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi wis ngene-ngene iki aku wis paham kok jawaban Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Sing penting jiko tanpa nyenggol anduk. Masa? Lah delok ning jajali. Lah Isik ngono. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Ora Ini piye? isik. Oh. Dalek wedhus. Mbah. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi soalnya piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Apa Mas? Apa kuwi? Kontol antik Oh motor, motor metik. Oh, kontol antik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Lampu padam. Dengan tiba-tiba. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya, iya. Sawiji sing ning jero ati Tresno iki ya mung kowe sing tak tresnani. Aku yo anggota kok ya. Aku ki yo anggota. Alhamdulillah. Suara siji loro aku ya telu awake dhewe iki. Nggih. Seniman ulung kok ya. Nggih. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Cani Kritik, Ibu Dawuh Katimbalan. juga Mas Kluthuk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan. timbangan ya kena nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu Amin, ya amin. bos trek sak panunggalane. Nggih. Tebu menika anteping kalbu. Nggih. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone Terus. buka pok-pokan iki Nggih. supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga Ude Jaya Mulya menika dipun paringana berkah. Tebu Ngoten. pemangge panjenengan manteping kalbu. Heeh. Mawi penggalih kula nika tetep dadi ati sing bulat. Wo tetep Nggih. dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Iki. Titik-titik mesti gelar wayang kulit. Saestu. Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun Wah, menika. Jan. Kaya Dalu menika, dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saestu. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram kok sik banyu ta? adem Kok sik ta Tik? dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angkin ke pan-papan, Mas. Cek to rene iki kowe iki pantomin apa piye Jok to, Duk? klutuki ra iso fokus, ah bojone nusul kae apa. Oh, anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lho, Duk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kelingan sing ngibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono ki jale. Sapa ra kaget. Mas Bojo aku. dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak dileh kuwi rumah saku. Tak kira bojone kluthuk to kuwi. Itu bintang tamu, nanti digolekke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Rumah sak. Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning dindingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas Kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Pak Nardi. Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintung mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngono serwete Mbah Daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Rumah saku. Piye? Barang tak stagiri lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiroken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Nah, ya? nun sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Pak
Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biar ki Pak Nardi ki rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Apa iya, Lah Mbak? apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu. Loh, Ya petani, Petani. ya duwe armada. bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa Kolega kerja menika- relasi. relasi. Loh, kerja sama apa? Kerjasama. Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete iki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula Rekanan. rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya piye? nggih. Hubungannya piye hubungannya? Bojo kula nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es Apa bakul es kok Eh. dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? Tapi omsete non sewu lho. Iki non sewu sedina niku entek lek rong tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku rong tronton. Gek kuwi terus telake sak piro. Loh, Terus sedina entek piro kok nganti. Dadi omsete entek rong tronton. rong tronton. Lara-larae piye? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning Boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Ade kan nate to nika. Iya. Akhirnya kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Eh. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu Bakul kuwi. es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, lha kuwi termasuk gede lho. Loh, omsete non sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Oh iya. Edian Lah ki edan. nek giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es ki pabrik. setengah pabrik, Mas. Plastik ki ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku. Kaya yo sak pikepe Bakul barang. es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike Sak telung pike. dina. Telung pikep. Karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso karya dhewe bengi dhewe. iya karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500 Wah. Berarti bojomu ya pengusaha. pengusaha Lah kok sukses ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi Lah, no. nggih. Iya. karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Hah? Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar Nah, biasa. iki kesalahanmu. Bojoku sak durunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sik rene. Mbak Amin iki coba Amin lho. Rene. Coba Amin. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lon bruntus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran-syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Ada Karena apa? Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecene. Aku kaget aku muni prigel ngono mergane kancane nek sing mak trata. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika ini Pak Nardi ya. Pak Nardi, Pak Ganong. Pak Ayo. Ganong menika iya. Lah kowe tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titan lho sing ndi njajali. Pak Ganong kali kula. Yo. Endi wae? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki. Luas kepiye, aja. Jajal? Nah. Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demo cacah lho. Yo mau cari sapa? Aja mung cacalemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono lho, lho, delon piantun kaya ngono lho.
Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun susahane sukses, montore sing didudune wong-wong niki. Lho kene mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak Lah Tegese kok niku ning lah. tegese ning omah ki enek Alphard, Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. prasaja. Prasaja. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu Kowe ya kudune prasaja. ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Lah. Kaya bojoku tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000 ning ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000-an ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning mahmu isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih dasar sing 30.000-an, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyegat bakal letek. Tangi turu. Barengi srengenge metu. Srenge metu. Lah kok Oh. pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Peh lah iki. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, Kritik mosok arep jangan tewel iki aku. Karu we. Apa ke? Kae dudu tewel. Apa ke? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu. Kok tewel iki. ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wes tak jual tas nang kok. Lah butuhe ben akurat kaya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndang kepiye lego praktikal. Dilekne ta? Lah ngelene piye yo tak nggo tom. Malah nonton kaya. Jangan ganji. Tenan kaya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomongi kok. Kuwi didolne tebu turah ngangge banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Delake mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah, payangan Ha-ha. ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki plastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Gini. Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok. Dari pok kecepok ngono wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti apa ora? Mboten. Ngerti apa ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Lah itu. Nah ngono digenani sing ora ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa-apa nek ora ngerti ngalih ning Mesum mburi. jumenglung Ayo. bal-bal. Sruimbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya Heeh, ngomong. nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Wis ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Wes. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kuwi nyapa Lah tuh? ki nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah lambemu. Oh, Lah malah lah, kemaki. tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten mriko lho. Pok-pokan. Pok. Pok iso ketembung pokok. Pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok aku mau ngomong piye to? kopokmu. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok ngene. mau baleni lho. Ngene, Eh, ngene. kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadene siji pokok kopokan ngene. Ora. Pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soale iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyenggoli. Pok iso ketembung. Kowe nek ukara Iya, iya. apik Ah. rebone mesti Sing genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas. Kakangmu sing cetha lek mengartikan. Nggih Mas Rudi. Soale sing nanggap ki ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mleset. Iya iya. Nek kowe mleset kancane ya melisih. Bener, aku. Isin wirang no. Nggih no yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak jenengan. sing lepon aku. Nggih, Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara
Mel aku ya. Teng pundi, Mas? Tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye marah to? iki lho. Lah mungkin iki apa menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok ya. Dadi kancane ra oleh omong. Lah. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasni karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo dadi- aku ki mekur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta to. Dheke paham. Wong aku ki apa? Wah, kula iso. Iya. Mundur ki nek jenenge Iya lho. nom iki kudu ngalah. Yo Pok. ngalah no, aja sak sirmu Nganti dhewe. maksa. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Lah gak penak no. Dipeksa ya apa wae mesti Pok. gak penak. Lah Loro. ora panjenengan lah ning Iya. krana pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, Dalem. lek jagongan nggone warunge printung ngono ya. Kok nesune to. Lah wong iki apa jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun izin sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa to pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Budi Gareng. Unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok lurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Ha. Nak Iki piye jane kok dadak busanamu ki Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora diaturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono iki ora apik. Lah sikilmu tak suwaduk tenan. jare mlaku ndodok gitu. Dodok ki nggawe aturan ora kok. Iya piye to aku gumul kok melu Nah, awakku gila, contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Lah. Nah iki ngene. Melu kalem. sisi uang Wis lho. kalem. Plek. Ya, penak lho. Lho. Plek ini Lho. lho. Lakune lak mirasa to. Lho, ngene, Mas. Kaya nek sing kecepit ngono iki mirasa, ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra katok lah kok sinden. Wah. Mas aku jajal kuwi anu totonen Tik. Sikilmu kuwi lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi. Ngene nek Kalem Nek Ngene. nek gak iso ngene, kaya ning nggone kraton kae. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Iya jajal. Lho, Sik. Kowe iki kecepetan. kowe lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku Mas Bentang aku. teko ngono. Aku. Laku. Beh, melu kowe uang metu siswi aku ya. Sama kritik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cepet. Caploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso teko kene bundas. Lah piye kon dek saya dek priyo serek ini komah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa mau budak. Aku nggumun sing nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku lek bayangne umpama bundas lho. Ah. Terus bojone kan kowe betadin. Nah terus Ndane oleh iki apa? Ponci yo koyo ngene iki lah yo. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Kenalan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep ora ono apa Pak nyawa. Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawat kono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil kan lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok ki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Apa? Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Amin, Oh. amin. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy mau. wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya, iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin, oh amin. gitu. Lho nggih. Masuk. Dadi Ini- pok ki
Pokok. Pokok. Oke. Yang kedua, Pok neh. pokan. Pok iki kapok. Pok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan. Dia goleki kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti itu. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kerja nyata yang selalu diutamakan. Berakit-rakit Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang Kemudian. Ngono lho. Jadi proses itu penting, Pak. Oh. Pok Wi pok saiki karek an. Anki insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan Soko Ude Jaya Mulya. Jaya Mulya. Insya Allah Anki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat Kluthuk. Tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawan itu, tapi penonton sakmene mbane. Insya Allah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Masku ini Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan, Po. Ya pintere ning Kowe jam-jaman. iki rungokno ya kita. Kowe nek lah, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki kawan bayi. Oh, kawan bayi. ngeten iki. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungso ku kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Lho, Weh. dadi ora kudu bersyukur ning goleki Golek apa sing nggak disyukuri? Oh ngono. Dadi- Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Weh, kakangmu jan Loh, luar mulai- biasa. Kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok nek. Ngono. Bapak Nardi. Di. Dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, insya Allah kita akan hidup bermasyarakat, akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma sholli alaihi. Lho, iki. ngoten lho, Bos. Kuwi Dadi narki narima di iki Dina-dina tansah ndedonga. lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong lah. Ganong. Apa artinya? G A Ga menika N O N G. Pak enggak menika saka ngangge tembung NG nolek celukan. NG, enggak. Jane Ganong jane, tapi Nggih. kaprahe kan Ganong. ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Boyo kowe arep golek undak-undakan ketoke kowe iki. Apa kok Enggak. diundai? Iki bayaran dilonge senenge ramu mok. Lah nyang apa? Kok diundai? Lah nyang apa? Bocah iki nek diundai ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane engko. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Boyo Inggris nek. Loh, Tokno. Bocah iki Artine piye balenono. aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris Ipul-ipul, sudah dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, Beautiful because of love. ipul-ipul lho. Ah wis bener. Kene mboten ayu kuwi Artine, tresno. artine. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki, Hah? kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Mbiyae kudune sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Ngono. Piye to? Aku. Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Kalah kali bojo kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge nun Asli. Asli nggih? Heeh. Jumini.
Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane iki kan apal. Nggih. Mergo panjen karo aku kulino. Sapa? Golek es tebu. Anu Anjarani kae sapa? Sapa? Anjar sapa Anjar sapa, Nduk? Ora. Anjarwati Kritik. Anjar Wening, Iya, iya. bener ya Anjar Wening. Anjar Wening. Wes aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Sriani. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Lho kan Sri Ani. Wong ngono ta. Heeh. Lah terus alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang, Siap. nembango liwat donga buat Oke. pok-pokan Siap, siap, siap. Udi Jayamulya iki ya. Saged, Dik. saged, Wes ya. Ngangge seretan piye lekmu? Yo. Anu iki panjen kejaba komedian Klitik iki ya juara macapat. Heeh. Lah. Heeh, juara macapat ta tahun Wah, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan lu. saged Saged. gamelan napa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik iso. Coba iki Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kuwi iki. Ning tanggung ndek iki aku arep nyusul. jan. Ampun, ampun Mas, ampun. Keturunan aku. Ampun, ampun. Lah nyang apa? Kula ndurung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Peng-pengan ngono. Jan wis kan. Jan iki. Kae lho, sing kaya aja mbokme, Mas tamu iki. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Ya terus? Lagi teko kan. Lah terus akhirnya kowe piye Loh, pipismu? Mas Klitik iya nyapa? Gedhi ta? Ngomongin. Apa tebu apa piye sing gedhe? Ora, nek ku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah iki lho. Wah, lah pancen sing gedhe apa? Ora yo sing diseret kuwi mau. Yang ini wong telu ya, Bos ya? Loh, lha nyapa to? Oh, dhewe, ngono to. Wong loro no. Anu kan ndonga buat Kok? Budi Nggih, nggih, nggih. Jayamulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kan santai Nggih, nggih, mawon. nggih. Nggih. Wes pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi tampan sekali. Nah, ini lho maksudku. Insya Allah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki apa to? Irunge biasa bae, Mas. Cobi panjenengan. Insya Allah. Ayo, coba. Lah ya ta mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa bae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Eh, padha karo kowe ora seneng karo kodrat Gusti Allah. lho, Nah, kuwi lho. lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene ya. Lah nek lak bersyukur to irung delon bolongane yo madhep ngesor kabeh. Lek Madhep jangak dhuwur ya kaya sepur bubuk. ya kaya sepur apa-apa lelek udan prayok ngecembang ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Iki apa-apa. Bisa to? Saya. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya. Coba nduk. Bisa ora, Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso terus. Ayo to. Ayo. Eh? Para aku kene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak goleke. Apa ngejak kanca? Ora Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Yo. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Asoy. Yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni apa to ndang Mikir, cak ngono. mikir. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udik. Cak ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok enteni karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ono sepelan. Udik Jaya Mulya karyawane pancen prasaja.
prasaja ora lali wujudke syukur nanggap budaya insyaallah sak kabehe panjang yuswa asoy yo gini iki lho Layak Sampeyan kowe ngene iki. layak kowe njaluk sinden kowe butuh markasoe kuwi to. dulur iki yo dulur ngene iki lho sing apik ngene iki sing apik Wis seru imbal-imbalane oleh. Terus. matur nuwun asoe Urung. lah kowe kakek aso Urung. aso ning kok ae lah aku salah begitu ping video kene wis kudu asoe Wis ora cetha wae. matur nuwun dumateng sedaya penonton nonton muga-muga sing dipingini bakal kelakon aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon iki Ayo. ayo Iki tak lantiping panggraita. iya no golek slamet dhewe-dhewe no maksane iki ayo yen entuk rejeki kudu paron ayo ya sing paron ki sedekah bareng-bareng karo sinden Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa Bapak Nardi usahane lah iya tebu Ya. nah yo ora babu-babu ak culak mripat mikir gendeng mikir mesti banyak dadak-dadak makane to aja dientek-entekne karo wiji pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbah guru iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu kisah lho Ini ora mung ibu ora mung keluarga ya ana bapak ayo tak teruske mikir aku ya oh ayo Jan ayo pangerteni kancane slak yen ora mung ibu ora mung keluarga ya ana bapak saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak iya prasaja lah wis prasaja. ora lali tetep bersyukur ngrasake enak senajan penak Bapak Nardi ora kapandhangan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina ora lali enek syukuran nekake wayang kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang insyaallah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang Wong lek lambe lecet iki. tak pikir gitu. Rang. padha Tak pikir gimana? salahmu to Oh disisan. sak sir pundi sing dhisik wong iki golek aman dhewe ayo jare Piye mau piye mau? dah alah saben syukuran ora lali gelar wayang Kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang
yen delok sedekah ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambuté dawa, tur rada mentereng. Oh apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Ya. Lan. Sing cak-cak. Muga-muga rejekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek tung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Mas Rudi Gareng ngasta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Asale ngepinggir dhewe najan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaan. Wis malaras. Rusak. Tak goleke kanca ya. Ana Basa ending tentane dundane. lha wis senengane dheke. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kae ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None hop. Nika wonten warang kono. Nggih. Oh alah, alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak Saged, Pintu. pilih saged. Saged, Mas. Pamane. Iya. Pilihan Dimas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip. Aku suwi-suwi lek mau mbok cium kene, saiki wis dalil kene iki aku jane Masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho karo sampean. Yen kon milih. Awak terus ne. Ora, ki tak gawe halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilihan Dimas Kluthuk mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Apa ora enak. Kok teko abab ku rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah nek iki aja. Iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Yen kon milih Yen kon milih Mas Jok Klitik, yen kon milih
aku pilih mangan getan. Weh lali Mas. Kesuwi. Grayai ya. Pilih di Mas Kluduk. Rapi perawan apa rapi rondok Mas Jok Gluduk Mas Jok Gluduk. Yen kon milih Mas Jok Lidik, yen kon milih aku pilih Rapi Prawan. Aku rapi perawan Enak era karuan. sebab Sebabnya apa kok kecicilan Tangsel dadak joget yo ngopo? Oh enak ya musik. Lu kok iso cikile diguak Mas aku. Aku rapi perawan Enak era karuan. sebab apa? Amarga rung pengalaman. Dek rapi rondok. Tadi lagi. Matane iki Iki lho. nek rapi rondok. Enak rasa piro. Sebab apa? Mergo tilase yogo. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Maksudnya iki Ini iki steril. Wis ate tilase yogo iki tilase Kok steril masamu kabeh wong piye kok. tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sesuai karo bawamu Semi Sunda ya. Nggih niku mau. Jajal digawa ning Parahyangan sisan. Nggih, tembangipun napa, Bos? Balon. Bajing londo. Lontong. Loncat. Waduh. Bajing loncat, engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, lho iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Mega iki wah. Temu latih kleru. Apa? Iki nek mbok latih apik nyekel mik. Lho kuwi nyekel mik ditukne rono. Piye to ga kowe iki kok ya Temu latih piye to, Ga? Iki kita lagi tilase poro. Sampeyan kok minyak aku to, Mas? Ora klitik iki yo ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Kok saya tak kene mburi. Jeneng pirsani to sing kene yo ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik yo tak sak lek nggawa to kaya Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Tanya apa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. Kok iso? Sulit sinyal. Lah nyapa? Loh, kini melewati daerah pegunungan loh, Mas. Wangil iki. Mulane nek ning pegunungan, kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Terus saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya, masuk akal. Towere sanil. Aku ngrungokne omong-omongmu saya mumet aku. Sementara towere rusak Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret iki. Rusak apa bundas? Bundas. Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis pilih endi to kowe rapi. Rondo apa rabi setan kuwi mau lho. Perawan kuwi mau lho. Ya sama sing nembang jenengan sing joget ya kaya. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sama sapa? Lita. Lita, Om. Ya. Sing banter lho, rada banter Mas. Klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon mireng. Limo ngono ya. Iya, linya harus panjang. Oh, Iya. Penciptaan. Ben kersane genah to. Ya, penciptaan makna. Iya. kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane kritik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Mau kancanono ala Sunda ya. Nggih. Ah Mas kritik Mas Gluduk. Le jenglengen ngelak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arep anu. Mosok bawa. Bawa iki. Bawa itu. Loh, pilih perawatmu dudu bawa ta kamu. Bawa iki mosok dhewe langsung. Sing bawa kan wis kowe. Ayo Trik. Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melokokuk. Sadi itu. Yo. Oke, kita golek sing ngombo. Bagus.
Mas
saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Terus mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Rene. Nggih. Wah, wis tenang. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani Kembar. duo bajing. Oh, dua bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Dua bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Kristina menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben Duo rada regul. kereng rumah Rada aku. gede. Kok garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Garangan. Kowe kulino garang bojomu berarti? Boten. Tenu niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi, Eh? Sastomi. Melu iki angel, tak mabengi. Lho Mas aku lho. Aku iki nonton kaum masir kuwi nyusul anakku pangkah nangis. Wong cara aku tak racun. Lo anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse kowe. diracun kanthi rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Aku. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Oh, iya. Ana genduk Wida. Oh, Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungno. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi uga ngrawuhke bintang tamu lho. Nanti sing anu Mbak Maya Prada. Oh iya no. Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah. Kene Nduk Nada. Nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwetak Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Mboten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iki ono kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen niku brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan Cahayu. Dadi titik-titik Jane kula nggih kerok. anu lho Pak, anu. Dalu? Sampeyan ki Napa pripun? doh kono ki ngematke nggon wayang. Garapan, Kuwi lek- sulukan, ngematke kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nek ono sesuk tukokno pitik talkun, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Wah, ape Nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. Wida ketemu Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi iki? Wilayah, jadi senengane ngemol. Oh, ngemol. Sinden gensi to, sinden saiki. Apa gensi iki? Peh, jak mudeng neh. Mili neng nial. Oh, sak dhuwure niku. Nah, jadi Nggih. kuwi itu wilayah ramai yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon super. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya, Mas Kluduk ya. Mbuh. Kok juahat Iki kok tujuane nggon ulune. Wah, aku. Tak ketir ngono lho aku. Nyingkar ingku. Wiwi. Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa ki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Nah. Nduk apa lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ini. Iya. Apal ya, Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa, Nduk? Apa, Nduk? Sore-sore Judule. Tembake apa? ketuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan pek loman to, Pak? Kritik lek cawe wedok. Nino nino nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judule. Wiwitian. Joko Melarat. Seneng aku lek ngene iki. Jajal umpamane none nano nani. Selendang sutra kuning.
Iya. Tahu itu. Bangga. Kok tak kei, Pak, iku bagiannya. Brodol. Piye? Nano nina. Ali. Karo Cindy Nanyar lomo. Kelingan sematun. Noni nano nonani nano. Buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk pamane. Nino. Apa dok? Sankas. Iki mudeng Oh, sampean ora nenonane. capek gunung. Oh, sampean belajar sesuk belajar. Cak ngono, Mas. Iya, aku Iki kok Nani Kuwi tanggapan campur sari ning Gandeng Kali kecemplung selulup. Judule dawa men. sampean iki telas lho. Pun telas. Karo Pun telas. Oke nduk, nggowo akeh. Oh, nggih. Niki ikhlas nggih. Gowonan Ikhlas. ikhlas iki kritik sekmu ngono kuwi anggere nek Cindy Nanyar lomo ngono. Oh. Wah, ora lho. Oh, kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Apa ono, apa Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Pak Nardi ki blobo kok ya. Restu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin. Ben saya barokah ditumtumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Nardi. Jawabane kudu Pak Nardi. Sing digawe Pak Nardi. Nah ngono lho. Didemi ngono kuwi. sing duwe Ude Jayamulya. Pak Nardi. Nah, Aku macam iki wis aku lah apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sak menimbane sapa? Pak Nardi. Oh iya. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis bojomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyuwun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya. Aja ngiseni to, Mas. Di sini. Lho iya. Kakak guyon. Ya ben di Bawa. ben di bapani Wida iki ya. Enak niku. Mam apa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku nggih. Ya dar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku ngono. Mergo iki lerane Iki sing tak pangan kamu kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setu mbako. Rokok tak ulu. Le. Apa? Andukmu le. Ngomong ki serbet. Iki sekti lho iki. Nggih. nek Sekti. banyak lamu yo. Dok, ini dok. Nyok. Apa ning tanggung ndi ukele pangan. Nyok. Lho. Pengen kabeh nyok. Pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyenggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cute, kuwi mbok cute. Kuwi jenenge Kuwi mbok cute. Yo. Ayo, alah kuwi mbok biak. tapi cara. Wah, kuwi sapa piye lah? kowe piye lek anu? Moh aku duwe Lek anu duwe kasekten kok ming ora enek iso imbalane. lha kuwi ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu ini Oh, iki manu ta acarane main blendes. Ora, ayo. Apa? Kok duite kancane kok ya? Tenanan, tak Lha kowe iklan, budal ya. sangu apa ora? duitmu tidak. Alah kok utang aku dhewe ra sangon. Nyilih dulu ya. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kowe celeng melu to celeng. Leng duite leng. dulur. Demet ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit obah ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Jika duit tanpa nyenggol anduk ora iso. Lah ya anduk kuwi berguna. Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Tenan iki. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki yo. 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki pen. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ya. Putune warok mangsamu. Ini enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin.
sedulur papat 5 pancer ewang-ewang ana aku anggonku. Jikok duwite masku nutuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Hot sontolo hot. Het sentel het. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge kepet. Tunggu. Kontrol ya enek karpete. Lipat lipet wesi saiki aja saipet pat mampet ilang duwite gluduk. Ai Aku sih kita setelane ya. Kayak tukang sulap ning jamu-jamu. Setelane. nah ini lho Mas wong iki sing penting dibuktekake nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo ilang dhuwitmu Alah sing sapa? lho Urung mak jimono. wis tak jipuk Tapi wis ilang. ora enek Mas Wis sarana gaib. lho sing penting jikok tanpa nyinggol anduk Masa? lah delok ning jajali lah Isik ngono. lah ya wis nek isik ya wis nah ora nyapa Duitku lho. lho kebo sapi gugu apane Keluane. menungso Omongane. kowe ngomong piye Kowe ngomong sing jukuk duit tanpa nyinggol anduk. Lho kowe apa lho? lah iya Lah iya, apa jukuk wis enek duit ning ngono. lah sing nggo anduk sapa Aku. lah ya wis Lho, Ya wis bener ngono, aku ora Mas. nyinggol andukmu kok iso lho ora ngerti entuk tambah 50 lho lho Mbah lho kembang jagat ngerti kembang jagat 50.000 Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350 ah ngenehi awakmu 200 Heeh, balik. Sati 100. 350 Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. nggih Kowe calon didik betul kok apa? tak tumbasne Rajakaya no Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open Apa? ya kebo sapi wedhus sak panunggalane Pitik sarane piye? Titik. oh Dalek wedhus. mbeh Betul kok napa rencanane? sapi Sapi sarane piye? mo Wah, ya wis tak gone kene. Nah, ngono lho. lah Hot sontolo hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to Mas aku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta Bisa gak wis gak sida iki ya. Mas aku. Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk lah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Beh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau pandang awakne anten. Nyingkar nyingku. Mas Rodok rodok dedek sirahe aja ndangak-ndangak ndingklu dodone ngene sirahe lho gagah ngene lho simetris nah dodomu iki Womek dodone mongal karo maku Nah. yo kurang dhuwur kurang gede yo Kan sing wibo sing nembang awakmu ya. ya Dabing ya. tane yengkan Mas klitik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik. Nek kok lek ngelokne irungku tak jipok mborok nang. Biasane Mas klitik ngono. berarti aku sing ragat sing nyipok iki Ngomong ya menange kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange kakang ki Aku ngono. melu, Mas. Melu iki tak sangko. Kok nek urine tok nek tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik no Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam.
Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Iya. Malah kaya sponsor tisu magic ae di sini. Ora cetha. Lingsem. Lingsem yen mutan. Wida. Dalem Kang Mas. Cepet-cepet mlaku. Ora. Kuwi roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas kluthuk. Lah kok guyumu gila nih? Kok ayu kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Kok iki etok-etoke Widaki Roman karo Joko Kendil. Aja to paling ora Joko Dolop. Aja ya gitu. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot to. Ya. Iya. Terus dong. Kok piye, Mang? Kok terus ben ketok rumah. Ya sangar. Wah, apik Mas. Ya Dadi Allah. Apik. Loh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok ditebu ngene iki. Mas. Nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambut. kowe tok-tok ya, etoke kowe kedanan karo kuwi Niki? kesesem ya. Oh, nggih. Senajan to elek rupa ning sampean tresno. Iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil ta? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Tuh, isi ha, kamu isi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu. Ayo banget iki. Aku eneng lho kowe. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne mas lam, kowe alo tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane odol lho, tak tukane odol. Hah? Apa kuwi? Odol metik. Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? Odol etik lho. Oh, motor. Motor metik. Odol etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Trik aja mau tawakne to le kaya. Ngapa? Ping jaluk. Lang iki enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Nesu. Su. Aja kaya mangkono, Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Odol etik lho. Iki. Otol Odol etik. Motor metik. Oh, motor Etik. metik. Walah motor Patrick. Odol etik ini. Metrik. Ning nyes lho. Ning nyes. Walah anu nyetromi wa apa Motor ngene. ces-cesan gitu lho. Yen kok iwake, yen lenggulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dices ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah. Motor metrik. Walah motor metik. Kelet iki lho. Wah, klitik lho didudut ae lho. Lara lho cuk. Bojo. Kalem ae. Kalem lho cukup gulung lara apa. Mas. Ora undeng ngono etik. Iya, anu motor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etoke awakmu topo tuh, awakmu topo etoke topo. Oh, Lampahan. apa muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Wis topo tuh, topo. Kang kas Topo. Go topo. Topo, kok totoke malih. Lampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng.
tresno tulus nadyaningku buk asmara tuk tak tuk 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 Ayo Gus, pegangan ketoprak Gus. lampu padam dengan tiba-tiba sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Poh sangar. Loh, balik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. Nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ini mah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Padahal Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi. Mergo pengen kakek numpak pental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan Mas aku. Iya lagune Gubuk asmara. Gubuk asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku temen ta ndelok-ndelok. Lagune judule Ondo Etik. Yen liwat aku kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Enggak aku kena upasen anu. Enggak kena upase ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa Mas? Rudi Suruh. Oh, soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin nek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk asmara. Gubuk kae londo. Catatan sajroning ati lo cahayu ora luntur ya Mereka
Tone lek. Kuput kae kabeh cerita wayang-wangi nganti gegek Apa yo? Kok jauh. ya kibote sinten Pak asmane Agis, jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus. oh Pak Agus Pak Agus Pak ki Agus. senengane numpak outlandik. Habis ini beli otoletik ya Ya. bagus catatan sajroning hati anan luntur saya merati aku kau berarti Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih Tina Remiendo Mbak Wida.